Oh iya. Yogyaniro kang para prajurit urip ira kang marsudi lamre betik pakartine aja seneng malungkung ngluhurake badan pribadi. Ayo Kang Bancer, padha rengeng-rengeng nganggo nglipur penggalipun para sutresna. Semut tirot anak-anak sapi kebobong krang nyabrang kali Bengawan keong gondang jalak sumute jamu beras kencur awak lemu ngentekno kasur. Ayo jamu-jamu lempuyang rupane ayu digondol garangan. Yogyaniro kang para prajurit urip ira wamarsudi amre betik pakartine isor korona gemake nemu rondo sak anake rambut ireng disemer coklat bareng meteng ditinggal minggat. Oke kalau begitu tul jembleke dadi duduk buwur kandang sapi. Good morning, selamat pagi, baju kuning belum mandi. Ya oke, memplek lanang memplek wedok ngintil wae to. Memplek ayune. Iya. Iya. Oh iya. Iya, ya Pak. Sapa wangi ora tresno rinudet nang jroning ati sinawang tansah ngalela ingsun tandang pronto lenggana Mohon perhatiannya pronto mami untuk penonton agak mundur ya, tul jembleke karena dadi personil duduk dhuwur di kandang section sapi. yang ketiga ini begitu banyak dan begitu seru. Jadilan krida budaya sing wis kondang kaloka pimpinanipun Bapak Agus Santo minangka
setan datan purun Iya. paneluhan Iya. Iya. wani Iya. Iya. miwah Iya. manggawe Allah Iya. gunane wong luput geni antemahan tirta Iya. maling arta tan wani pinara ing mami tutu panesirna Iya. lara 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 ning atiku katresnan citra ing janji Rena kulawan dalu hatiku mung tan sakelingan marang lelakon kang kapungkur sedya urip bebarengan bunga susah dilakoni nganti tumeke leno Jadilan krida budaya sing wis kondang kaloka pimpinanipun Bapak Agus Santo minangka kagem lipurati pramiyarsa kakung putri nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer ketombo kangen gendang gonyak janyu ati gendang sejut-sejutake ngisor karo ana gemake nemu rondo sak anake jamu beras kencur awak lemu ngetekno kasur jamu alam puyang kule ayu pangan garangan ayo Pak ayo wis mangkono pikunane ngejalmi ya lae lamun Ya. turun kasinungan mulya ya ya kudu Ya. nyari mawana Ya. ya ya ayo sira katungko ya lelakone pun ya suti marep marep tawai ngepatran tinoto kang
kali bengawan kenyok kendang jarak sungut timun wuku kotok walu Surabaya Kertopati pati gegere wong ngoyak macan diwadahi bumbu alun-alun Surakarta Gajah Mentot Nancang wit sila buri patine dineker ayah wong ayu kepepujane ngati kaya ngene wong nandhang asmara Duh dewa Jawata welasa mring wak mami tanpa prau nakoda sasat den apatri nyedam syariat mara oh yeah kendang sedut-sedutake kendang gonyak ganyuake tak sedut-sedut Yo, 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 yo. iya Yeah. Ais. Ais, yo. Wih, iki aku arep metu. Wih, yo, ger, yo. Ya. Ais. Oh ya. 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 Oh Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya.
Upaya sliramu sekar melati aku kumbang sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati sinasen lintange luku semono janji prasetyane ngati tasaku mandeleng netra nirasa rasa rasane driya midhar rasa jagat raya kalih ngono ukir lan samudra nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku yen lewat aku kelingan bukae tak koleren neng dadak tulisan warna abang konco isi sayang jenenge gubuk asmara biar kae kanggo angkut tresno tanpa batal tanpa kosong bota-bote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kapatrito nganti bengi nganti kaget rino catatan sakjroning ati dateng luntur saya marang ati aku kowe dadi jarwo mergo leren ning gubuk asmara ngalor ngidul putritmu isih tak kempet ngolong ngetan tas simpen ning dompet kulit ben ra teles yen udan tak bungkus plastik mergo kowe wanita sing paling cantik sapa wonge batine sing ora jerit malah kowe ninggalake tanpa pamit takoke sing pinter sing komakamit wangsulane jarene digondo demit ora pancen panit ora pamit yen tresno saiki kok dadi pahit
kuwi kembange waru Sia, sia, sing sia. tak puji ayo do bersatu goyen bersatu negarane kembang melati sing tak puji aja do korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye mas piye iki piye iki piye apa kuwi ing kembange Yo, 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 yo. ing tak puji Yo. ayo pot pati Yo. Oi, as. As, as. As, as. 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 Oh yeah! Ice! Yeah! Ice! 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 Hey oh hey! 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 Ice! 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 Ice. Yeah. Ice. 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 What? Ice. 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 pamintaku nimasito tansah reruntungan ing sarina Oh,
Yo. Wis. Woi, gotleng. Wis. Wis. Aku iki wis putus saka aku. Soal pribadi.
mundi. Oh, aduh tanding cowok pada aku kowe. Oh. Di kamar mundi. Lho. Oh. Wes, yo. Wes, yo. Wes, wes. Ayo Kang Pentul, jarane jalan Kang Pentul. Iya, ayo. Sambil yo, uro-uro. wes, iya, wes, oh, iya, iya, Mau tiro, iya, wana-wana wes, yo, di tempat iku, yo, yo, nyabrang kali Bengawan, pakai tong gondang, jalan putih. Timun wungko godhong wolu. Timun wungko godhong wolu. Surabaya Kepati. Kere wong mulya matan.
yo, es, es, lo, es, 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 yo, es,
Ojo seneng maluku lorake badan berhati. Ya, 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 ya. Iya. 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 Hei. Kalau penonton di arah pinggir ya. Ya ya. Oh iya. Sapa wengi ora tresno rinu cetna jroning ati sinawang tansah ngalela kendang gonyak ganyuake kendang sedih Mohon perhatiannya untuk para penonton agak mundur. Iya. Sejenak ya. Sekali lagi untuk para penonton Di arah agar pinggir. memposisikan diri agak mundur. Oh iya. Iya. Kami ya, Cek. Iya. mohon maaf bagi anggota Krido Budaya yang terdapuk untuk jaga pinggir lapangan. Mohon untuk mengiringi lapangan supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Monggo untuk pagar hidup untuk mengelilingi lapangan. Terima kasih. Ora rawuh para pamirsa kakung putri monggo klaturing oh ya ayo carane mas oh iya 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 oh iya oh iya Iya. Hei. Hei.
Gas. Ya. Ya. Ut. Oh ya. Yandu mani tresno Dek dipun kalen dhisik Aja waton matur yo Dek yo mengko mundhak ra becik Panci tresno Dek ra cukup ning lati kudu diteruske nganti tekan jroning ati banyu bening sumbere ana ing gunung aja eling mung gawe bingung bayi lair lan ninggal ari-arine biyen mula nganti tekan seprene ngono kuwi kebiasaan jroning ati runtut wong loro dadi sawiji tekane mati oh iya Waru doyong doyongan neng pinggir blumbang ayo moblong sayange ora ketuman neng gebang kodoke ora bapak keplengkang katoke suwe waru doyong doyongan neng pinggir kali ayu moblong nira sapa sing duweni awan-awan rujakan klopo selamat datang krida budaya waru doyongan neng pinggir layut ayu moblong nira sapa sing ra kepethuk akang wala ing klopo
bakul go wadah jagung bareng wis ngrangkul kok pengen ngampung waru doyong doyong nang pinggir kali ayu deno deblong kok ora bali-bali Iya, iya.
ayo kanca nene padha bali mripate teng balero kulite ambang kerok kulite ambang puto-puto kalah solae lunja-lunja sarwili jajikra nyanda konco nuli canda bali ngatek wae rupamu teng calone iki puron apa ta senggo puron kang aneh lawang kowe wewe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi Yeah.
kebobong krang nyabrang kali pengawan keong kondang jalak sute nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer ketombo kangen ya Yogyaniro kang para prajurit lamun sira anulodo duwe ngene caritane rambut ireng disemer coklat bareng meteng ditinggal minggat iya Yogyaniro kang para prajurit lamun sira anulodo duwe ngene caritane Kang Bancir iya ayo iya la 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 iya oh iya oh iya oh iya oh iya oh iya oh iya iya Ora waksai wangi oh iya teko ayo luput paing loro iya oh iya luput pilahika oh iya Suku batok ilo dirama menyang soleh wayung moto wajan pitlololoba wong mati ora obah wong mesti gawe nek urip golek duit iya kayo ing lembah sangar marang abangku padhe Hey, ah, hey, hey, ah, hey, hey, ah, hey, hey, ah, hey. wala sase pandulune saking brojo luput pati kapok timbane mati saking wisata sata kala oto ayo lemah sangara soilan dakwani wong lemah miring marang bangku paning marang saking lara panas samya bali saking lara panas sami meruca wala sase pandulune saking brojo luput kate kapok tibaning wesi saking wisata sata kalato
Papane salirayu ing etrane ing metodari Rinaksa malaikat sakata ing rasa Iya. Ae. Panjati salira tunalayo anamotako Akindosi Iya. Patus aku ya poso Iya. Napas ko nabi Saluwe nabi Ako pamiarsaning wangi Iya. Yusuf ing rupaku Iya. Nabi daud suaraku kanjang Soleman kasakten pambe Kae nyawang betes Bagindo kali tulit ing wang gede Daging apu pakaruman sahe Balong ku bagindo Osman Jona somina sona pati mani tuwe Siti amina payunako Ayo ano mangkausos Napi no hinge jantung Napi yo someng otot pambe Sing mangkoya mamat pandulu kuraso Baklo Pilaringan ajam sana sampun Datang sakandai kemoro nabi Datyo salira tunggal Pamedare warasita jinarwi urohengko komiko atekira adoh marang kanestahane pamicara punika wes reseping ingkang miarsi Tata krama punika ngedohken panyendu Apa boga taine kelakuan becik werayune neraka Babadare warasita jinarwe Cumandaka hatimu pujangga Dahat muda ing batine Nanging tunggu ngedatan waro akeh ngesemuy Kapeksa hang rumpaka basa kang kaluntuh tutur kaula tula tenan laten runto kalawan rele mreh pandange sas meno
Sukalawan prayoga Miang watata riring ayawa lali Iku para bangsa maning yang nendra tuga-tuga awya kari mewata sabarang karya ing prakara gedhe kalawan cilik papat niku datan kantun kanggo sedina kabeh kang padha ambegan papat iku aja kae
matur suwun. Alhamdulillahirabbil alamin.